Wewe kesel ini ngopo. Ngantuk, ngantuk. Disuwun capek gunung yo di jenggleng ora jembeng ya. Kacuk sithik lho. Badhe bawa piyambak Pak Gilang? Pak Gilang. Mboten. Oh mboten. Ilang kok wisan ilang tenan iki ilang tenan Pak ilang tenan wisan iki ya. Capek gunung. Saben bengi pangapu
punten. Apa? Nggih kecaripun kedah melek menika. Nyawang. Reti. Reti kok guyu nyapa? Reti kok merwi nyapa? Konang. Jan kendange apike. Apik to. Dheteke kok le. Jan. Dheteke iki ora iso jenggleng kok malan. Konang. Gayamu yakin ora? Insyaallah. Yakin ora? Insyaallah. Sikile jek kuat. Kuat. Ya wis. Kobar ngombe obat. Apa obatnya? Ngombe jamu. Apa kuwi? Bio Moringa. Sponsor nek. Apa klangenane Pak Gatot, Pak? Napa nggih to? Heeh. Yen memajang tunggundang kok. Yen memajang tunggundang kok. Mong karo jano slonjor tututan tak slonjor tututan tak slonjor tututan tak slonjor tututan tak slonjor tututan piye ta ya tak kon slonjor tak dudut slonjor kok didudut sing dudut ta apane ya tekmu jempole mesti ya genah ngono ya kembang kecaripun kedah melek ngaten ya garing ya melek merem padha ya gak no beda to ya kembang wae weton mbah bawamu sing apik berarti jas gunung hop wis wis pegel mingkeme angel aja disarang nek mbok sawang malah keju dhewe lah terus kon piye toke ngono wae cah sumeh ngono kuwi sumeh piye kok ora iku munduren kok ngono kok sumehnya tuan sinyu apa untune kedawan gusine menyonyo oh iya wis makasih kembang wae weton gunung lha yo kene kembang wae kancane wis nduk banget wongi mbak yuk wala kajemen kok jor kembangnya nyapa pak jane ki wite pak bosok pak biya gini lho kacane sado pengkirwa pak Gatot lho penado pengkirwa wik lho nyawang kerupuk jadi baskomnya kaya kembang sekar saman mangsa aku kok pacitan agak iso kembang pak lah mau bes lho sarang wi jenang lho ya banyu bening kok ngomong
Bang Kemon. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biar tak openi neng saiki ono endi sate carine wis menang keturutan sing kanyang ditinggal ditinggal janji aneng saiki apa lali lumba-lumba. Oke, dalam. Oke. Jawab, Pak. Bos, pundi, pundi, Pak Gatot. Oh, ngoten. Nyadong jawab, Pak Bos, Pak Bos. Wonten jawab, Pak Bos. Nyadong jawab. Tunggal kalih tiga sekawan, nggih, sekawan. Nggih, nggih. Ya. Bu, pengen. Mboten pun monggo mriku, Mas. Bu, pok, popok beruk kali. Oh, nggih, nggih. Matur suwun Pak Sinten. Oh Pak Ion yang punya travel AA Putra. Nggih. Pak, travelnya lancar, sukses ya Pak. Nggih. Lancar. Kata selamat nggih. Ya Mas, nggih. Iya, santai wong lagi. Santai, sabar, sabar. Oh, sesama gareng jos ya. Sabar. Purane aku ora tau ngombe Mas ya. Oke.
gak tau ngombe ngono ya, silakan dinikmati ya, oke. Nah, saya dikersake mangke Pak E popok beruk kali. Ya. Kanca-kanca. Ayo le buka le buka le buka le. Ya. Sokor pisau nyawang. Juragane travel, kok travel. Travel. Usahane lancar. Amin. Maju. Penumpangnya langganane kata. Ngaten. Nyambut gawene pinaringan selamat. Ya, amin. Terus